kancane gelas wis 7. Dene joget apa ngamuk? Yo. Salaman sik karo bae. Selamat ulang tahun. Sing ping 7 ya, Dek ya. Muga-muga sampeyan dadi bocah pinter, dadi bocah sing iso mangkel nusalan bangsa, dadi sinden kawentar sak Nusantara. Amin. Aku ki ngesakne. Ya aku dene. Oh, kok sangoni ra ono, Dek. Aku ki rada ono. Ben ketok aku ngangoni ben ketok. Dene wong-wong nek dulu tekan ya di sana. Sangoni. Sangoni ya. 100 ya, Dek ya. 100.000. Lumayan lho, Dek ya. Terus Sampun. pinter bocah 100 nek. Kok nek ngene kan mboten iso lek petuk ning ngangoni dadi 100. Amane ya, Dek ya. Dadi nek Emah kok ana mbok saut tenan lho. Sampeyan dari apa lho? Kalau untuk ulang tahun aku ora iso ngadu apa-apa. Gak ono to rek, kok ada dilebokne ning saiki. Oh, duite yo, ala dilebokne alhamdulillah ya. Minimal 100 dek kena di 200 ya ta? Iki lek ngangoni putuku ora eman. Oh jenenge aku ibu bojone semi kok. Lek ngangoni kan yo luar biasa. Suwun nggih, piro kan? Cek.